yo butuh napas iso. Ayo. Nanging tetap semangat. Kanggo ngipur warga desa Bayu Kuning dan sekitarnya. Ayo, dombeni sih. Pancen nyambut gawe ki yo kelak. Ayo. Ya menika warung LBS ingkang dipun pandhegani dening Dimas Diki. Menika petani Bapak Edi. So, sakawan sakonco saking LBS ugi dipun pandhegani Mas Diko menika.
Iwak ini